Mas Imam Nuri Katurang Bangsul. Kedap malih Mas Imam Nuri Katurang Bangsul. Sing sing kon nolongare sabgo lewat lamue sambat. Sampai jumpa.
kan panasu ora pala ora lemu. Nek sampean mas melu sapa yen karep
Jalaran bingung hati ini moro
batanganmu. Oh,
Oh.
man sing cekot nolok jareng sanggo liwat lamung we sanggol goreng nyai jangan sengkecut santai thank you.
kapung korek ojo lali asri kiri parta Tangan.
sampurno pahargyan dengan payung kanthi pangajab Joyo Joyo Wijayati nirting sami kula amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.